Bismillahirrahmanirrahim. Ad-darsu ta iku pelajaran asam nyukan meluru iku al-kutubu pira-pira kitab. Al-kutubu ta pira-pira kitab iya yo kitab iya yo kutub iku kutubullah pira-pira kitab ya Allah al-munazzal tukang den turunaken ala rusul ing atase pira-pira utusane Allah alaihim iku ing atase rusul alaihi salatu wassalam. Al-imanu bil kutub ta nerangan pira-pira al-imanu ta iku nerangan iman bil kutub lan pira-pira kitab. Manal iman utai maknana iman bil kutubi kelan pira pira kitab huwaya iman bil kutubi kual itika duni kotakan alja jungkang mantep bi anal kutub kelan saat temen pira kitab iku kalamullah pira pira iku kalamu kalami Allah angzalahu nurunakan Allahu ing kalami ala rusul ing atasi pira pira utusan alaihi musulatu wassalam bayana mertila akan sopa Allah via in dalam kutub atau bayana mertila akan sapa Allah fi dalam kutub amr yang perintah ya Allah wa nahilan cegah Allah wa atalan janji ni Allah wa atalan pengancam ya Allah wa dalu tawi dalil ala dalikana si mengkono-mengkono iman bil kutub iku kalu ta'ala amanar rasulu bima. Bismillahirrahmanirrahim. Amana iman sapa rasulu utusan ayin Muhammad bima klan barang umjilakang tinturunakan apu ma'ilin maring rasul tegesi Nabi Muhammad mirrobi songko pangerane rasul wal mu'minun lan pira-pira mu'minan kulun ta sekabiane rasul karo mu'minun iku amanah iman bila kelan Allah malaikat lan pira-pira malaikat Allah wa kutub lan pira-pira kitab Allah wa rusul lan pira-pira utusan Allah lan fariku orang beda akan sebab kita ben akatin ing dalam antarane wong suci min rusul sing pira-pira rusul Allah wa hadawi kitab yukasiratun akeh a'zamu ha utawi agung-agunge ka kutub iku al kutub pira-pira kitab al arba tukang papat wa hadawi kutubul arba iku at-taurat wal injil wal zabur wal qur'an at-taurat ya tawi dharal kitabun kitab min kutubillah saking pira-pira kitab Allah al munazzalat kang diturunaken angzalan nurunaken sapa Allah ing kutub ala sayyidina ing kutub masih kitab Taurat ala sayyidina Musa ing atas kitab nasyidina Musa alaihi salam li bayanil ahkami karena mertilakan biro-biro hukum asyariah dengan pengasuh syara wal aku itulah biro-biro agita asokhiyah dengan sokhah wadab syiran awih bebunga khabar bebunga biduhuri nabi yang kelahan pertilani nabi mimpian Ismail sangko keturunan Ismail wahwati Nabi mimpan ismailiku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam wa taratu tawi tarat iqwal mawjudatun iqwal mawjudatu wa taratu tawi tarat al mawjudatu kang mawjud al anadam sa'iji tarat sekarang iku mukharrafatun din uwai liana karena saat temene tarat mawjudah al anak iku lai sa'ura ono iku fiyan dalam tarat mawjudah apa didrul janatin untuk suaraku analan neraka wahal basilan tangi nutur tangi wa dzikru hal basilan nutur tangi saking kubur wal hasilan ten kiring ten kumpulaken ana ora-ora wal jazalan piwales jaza al injil injil dua injil wa injil kitabun kitab minggu tu bila saking pira-pira kitab Allah al munazzalati kang ten turunaken anzal nurunaken sapa injil al masing atas masih wong kang alih melon akeh melonone akeh malang perjalanan rupane Isa alaihi salam li ta'atil khalqi krono ngajak makhluk ila tauhidil akhlaqi maring nyuwejaken Allah kang dadiaken nyuwejaken Allah wa nasukhibatil ahkami tauratilan nyalini setengahe kira-kira hukum Taurat al-Far iya tikang pungso far iya furuk watta besyiril dan bebunga biduri khotamin lambia kelawan pertelane nabi pungkasan atau pungkasan para nabi wahuwa tawih khotamil ambiya iku Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wal injilu tawih injil al-mawjudu kang mawjud al-an dalam saiki ikulahu ikutuwi injil mawjud al-an arba unusahun tawih mabal biru-biru salinan injil sekarang tuh injil yang ada perubahan empat salinan mukharrafatun kullu atus kabiane arba unusah iku mukharrafatun den owai mubadalatun turut den ganti liana karena saat temene injil ing dalam saiki ku ulifatin karang bakta rofi sayidina sasi keangkate sayidina isa biasa rami miatik lan luwih akeh saking 200 tahun setelah keangkan nabisa 200 tahun Az-Zabur Az-Zaburu tawi Zabur huwa iku kitabun kitab min kutubillah sayangin pira-pira kitab Allah
Al munazzalati kang den turunaken angzala nurunaken sapa Al-Jabur ala Sayyidina Daud alaihi salam. Walaisa ora ana kufi dalam Jabur apa ahkamun pira-pira hukum syariat kang bersyarat. Li anna Dauda kena satu ni Dauda iku ma'murun din perintah bitibai syariati kelan anut syarak syariat al-Musa wedang bungsu Nabi Musa bal fialiku yang dalam kitab Zabur adhikarun tai pura-pura dikir mawa'idun pura-pura ma'idho wa'adun pura dungu wa'ikun pura-pura hikmah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qur'an tu tay Qur'an iku wa ta Al-Qur'an iku al-asyrafu kitabin luih mulya mulil kitab ang jenurun nurunaken ing Al-Qur'an sapa Allah al-asyrafu rusul lan tasir mulya ni pira perutusane Allah rupane Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa wa ta Al-Qur'an iku akhirul kutub fi akhiri pira-pira kitab al-ilahi de kang bangsa pangeran apa nuzulan tumurune wa nasihulan kang nyalini li jamil kutub marang sekabehane pira-pira kitab al-munazzalati kang tinurunaken koblan dalam satu dunia Al-Qur'an wa hukmu tai hukum Al-Qur'an iku bahagian kang langgeng kang tetep ila yaumil qiyamah dan wadino kiamat la yamkin ora mungkin apa ilhaq yang nemu ing Al-Qur'an apa tagyirun perubahan wala tabdulan kegantian ganti penggantian ada yang diganti dia ada yang diganti li qali qur'an Allah taala surat Al-Hijr ayat 9 inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun inna satamna insun iku nahnu ya insun iku nazzalna nurunakan sabin adzikra ing Al-Qur'an wa inna lan satamna insun lahu mari Al-Qur'an iku lahafidun ketika njogo wa udawi Al-Qur'an iku adzum ayatin luih agung agung ayat ala nubuwati nabi antasi kenabian nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tamrin hadza darsi pelajaran atau latihan ikhlas pelajaran ma iku apa ya ya ma iku al-kutub biro kitab ma iku apa ma ya iman atau teman iman bil kutub lan biro kitab ma da ing apa suci yujadu dan temu apa ga ma fi kutubillahi ing dalam biro biro kitab al-munazzala dengan tenturunakan kam iku biro al-kutub utai biro biro kitab al-munazzala dengan tenturunakan ma hiya ma te apa ya iku atur taurat lima anda karena apa anjala nurwakan ing Taurat sapa Allah ma iku apa hukum Taurat dari hukum Taurat al maujudah tukang maujud al anjim saiki ma iku apa wa linjil iku injil lima anda karena apa anjala nurwakan sapa Allah al injil injil kam iku piro nusahu dan salini apa injil injil al maujudah tukang maujud al anjim saiki nusikho kami kupiro utawa ini kami kupiro nusikho dan salin opol injil al majudatu al anai kene maka kami kupiro nusakhil injili gak ada pena maka apa huma te hukum huma utai hukume injil dan taurat ma bismillah maka hukum atau hukume injil injil majudatu al anai mai go apa gua iku aja berjabur mata yang apa bisa ditemu apa apa mafi zam jabur ma wal qur'an apa qur'an matal ala anu qala la yukunu ayal hi yang tunamu ing qur'an apa di perubahan